Yeah.
Gusti swastika. Kuda laksita.
Ngandang jarak
luar biasa Mbak Linda Sarita. Mas Dalem. Pesarengan Pramesti Swastika. Ya. Kudo Laksito tadi kalau dengan punika saya sore tan saya rami. Mas. Pengrawite ya kubiak gayeng gitu ya. Nah, sampun gatur menika wonten Karmo Tresno. Murwakani wonten ing Bapak Putri Kudo Laksito. Oke, terus saken panglipur jangan sami sagung para pamirsa nggih keparing nyawijiwan kalau dengan sotan punika. Iki njaluke lagu-lagu anyar. Oh, Ya sak iso-isone ya. Ayo karang ngak dhewe cah lawas kok ya, Mas. Lagu lawas lali lagu anyar durung apa. Durung iso. Ora apa-apa. Demi Pramesti.
Matur nuwun. Wis, sikep wis, Dik. Heeh. Ya saisa-isane ngono. Oh, Mas, jenengan sik nyanyi aku sik mbrambangi ya. Nek nyawang sampean lek kempis-kempis lho. Kepis-pisik kancane njaluk disikep. Nggih, sampun katur menika. Lagu terbaru dari Kudo Laksito, Sikep.
Ayo, Ayo, Cok. ayo. Yuk. Iya. Ayo.
Ayo. Os. Yo. Dikasih cium. Ayo. Yuk. Yes, ki Mas Pawang request lungi tengah asmara. Sek request ki yo melu ndadi yo putune. Dadi sik. Dokter hantu kon dadi ya. Hantu dipakai-pakai ki. Semoga lajengaken pemirsa sahabat-sahabat punika. Tesih wonten setunggal babak ing samangke sasampunipun paripurna babak putri makaten. Tekan kono kae Mas. Tekan kono kae.
Iya.
Ayo. On. Ayo. Yuk, yuk, yuk. Udah langsung. Yeah.